Citra Rimba Sugeng Hamreksani.
TikToker iki bose TikToker iki kondang-kondang kabeh iki wong loro iki assalamualaikum bos. Oh. Lah iki Oh, iki lho. ora ngono iki aku tok biasane nonton di YouTube alhamdulillah ketok wis Oh, niki juragan TikTok. ya sik. Oh, Ra idoni kalau kami. oh Mas nggih Mas. Baik. Nggih Mas. Baik, kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Alhamdulillah awak dhewe met bengi-bengi ana ning endi kene met Mriki ning Indonesia. idoni lho met kuwi. Ora ro aku. Indonesia mahatane gitu. Lho ngendi? Ayo takon sik. Di ada Rincing. Renceng ayo, iku didongake met. Muga-muga masyarakat iki sehat selalu lancar Tentrem ayam barokah. Lah iki ditesek kok kene met. Lah napa? Iki kan go flash to met. Heeh. Untuk kan aku merongos. Heeh. Nah iki nek kena flash kene iki difoto ireng met. Oh, kowe pemantul cahaya apa piye? Iki manfaate wong merongos ana fungsine met. Lah napa? Deloke panjenengan. Nggih. Amin. Heeh. Iki syaratnya kudu merongos. Do gumun asine. Nek do merongos iso nyemprit. Nah, aman. Iki syaratnya merongos. Biyen Bose gumun nanti. Merongos iso ngene, Pak. Lah iya, alhamdulillah tumpuk blek met. Enten YouTuber Lah iya kata disapa kabeh met. Nggih. Muga-muga sekdo YouTuber kene iki sehat selalu. Lancar rezekine. rezekine lah iya. Panjang Nggih. umur. Lah iya ki wis. Tanpa ini kita bukan siapa-siapa. Lah iya. Berikan tepuk tangan semuanya, coy. Heeh. Lah iya. Des, kowe untune tekan Papua lho. kok iso? Mergo YouTube. Lah kok tak idoni we? Lah yo piye tenan? Untuk tekan. Lah yo tenan kok. Mergo sorotan. Iki lho, ibu yang guyu ngasih mekekel. Heeh, kowe Ngangge pempes mboten, Bu? Sampean ayo. orang ngrowoh ngono. Lah ya, Nggih. langsung dikasih rodat pertamane, Oke, Bos. nggih. Lah iki yo ngarang yo bagi-bagi waktu awak Nggih. dhewe ngono. Main Lagune durasi. pertama, Bos. Heeh. Apa iki pelek pras? Wajib. Wajib gawe. Udu, Mas. Apa? Apa? Ayo pro konco. Asahan kata loro rukun kang siji aja guyu to sasira kalaman hati lho langsung dirojake mawon ya to Lek. Ayo pro konco.
Wih, mik meneh wih. Napa Rosi napa? Rosi napa dan Rosi? katok. Rosi wis nganu wae. Rosi dan katok. Lah kok iso? Lha iki sembake brojol kabeh ono. Lah nek wong lanang ki nek cantelane mosok mlotrok. Nyatane yo brojol kabeh ngono. Lho, pras. Apa meneh iki? Lah napa? Latu-latu. Latole jeber. Lek prasrak yo ngono ki. Iki kan informasine urung tepat to, Met. Heeh. Lungake haba-haba dari saya. Siap. Ya. Yo. Ono semprit sing sepisan pindah, ono semprit ping telu. Loro langsung formasi, semprit ke telu. Bubar. Oh, udah bubar no. Aja. Langsung jadi siap-siap. Heeh. Papat. Dodok. Oh iya. Ya. Dirungake, Mas. Dirungake. Wis tuwake dirungake kupinge ya. Papat nih. Dadi sing tuwake kudu dirungake. Lah iya. Demengi aja ngeyel. Mempin. Dane kegukeh lato-lato. Oke. Sing tuwake teges. Aku nek wis nyekel mikir gendeng. Lah iya pancen kowe ki gendeng. Ora masalah. Masalah. Yuk. Ayo, langsung saja. Set. Ayo, tuwek angel ayo. Kandhani kok yo. Ayo. Kose matono no. Kandhani kuping. Wo, tuwek gitu. Aja kono, sing alus to, Des. Sing alus. Ayo. Loro. Ya ampun, loro. Loro formasi depan. Iki lambene wis kedel lho, Bos. Lah iya. Telu siap-siap. Idune wis akeh yo. Nah, iki. Dadak. Wayahe Lek Rut iki. Ya Wayahe apa? Lek Rut. Nggih. Lagu no. Lagune apa Lek, Pras? Wajib ngain. Sik, kowe iki aja nesu-nesu to wis tuwa iki. Aku males nek nesu. Wajib ngain. Lanang wadon. Loro ilmu. Gampang nesu aku. Lah piye? Aja nesu-nesu. Kowe iki tegas ra nesu. Wajib ngain. Lanang wadon. Loro ilmu dirungake Mas. Lanang wadon ki loro ilmu, Mas. Wajib ngain lanang wadon. Ngawur nih kuwi. Rapopo aku. Aku kok rasane makro wak untukku. Wajib ngain lanang wadon. Wajib ngain lanang wadon. Ojo ire turun
Asik. Rangkep rong lagu. Rangkep lagu Jos. Iki kanggo gawe. Heeh. Yo. Iki Yo kon artis maju dhewe. ngono ya. Iya artis dhewe gawa rene. Ayo tak dol kok ning kene kok, Juk. Tak dol. Iya. Ayo, siap tak sepoti aku. Selamat datang seruan kami. Selamat datang di tempat ini. Salam kami dengan bahagia. Selamat datang semua. Riang hati kami ajang re ayo mendatangan ngangel teman-teman. Ya Ini, bosik to Andi. iki Kok rada semangat banget to begini. aku semangat Wis iki. disemangati karo ayang. Ayang sopo? Ayang Ayang bebek. kuasa. Oh, aku kan jadi papa. Papa gedang Mas. Njuk karo Mamah anu, gedang. Ora. Karo Piye? mama blara. Mampir mbahku. Ayo. Nah, rika rak kepi. Iki lagunya apa? Rabi ngomong-ngomong. Karepe. Piye ta iki? Sepot iki. Iya, Pak. Ya ya. Mino ya. Ini lagi. Iki kan ngopo? Iki Tak sama sepoti ngopo? to. Oh, sepoti Nah, to. sepotane Rindia kudune kuwi. Ah, prase kotruk. Lah kowe mami lu kowe kentir. Lah aku sak siap aku wis nyempriti, Bos. Lah sido. Ya ampun tani. Ayo. Barisan. Angel. Ini Dut, ini Dut. Dut keliru ki bos dhewe. Ayo. Lagunya apa lek Rindi? Baik, satu tumpang hadirnya untuk Panjenengan tentunya dengan artis kita kondangnya dari Magelang Dutnya, bangga pakai Mas. bajunya kebaya merah seperti Endi, sarangan endi, tahu. Abang endi? Aku Matane iki melek makane jan iki melek no Tapi- melek. iki nek bojo karo iki enggal mati. Lah ngapa? Urung-urung nyenek nih. Ya, oke. Baik, kita tampilkan. Sampai kene wae ya. Ya. Baik, Nah, kita tampilkan memenuhi dari artis permintaan. kita. Tadinya maju sedikit. Tadinya maju sedikit. Set, 1, 2, ekeh kayak wong sopit riko. Yuk, semoga. Wis ono sisian Dari Mbak Indonesia. ning atiku sasuwene sliramu ninggalke aku ojo posake aku ojo nesu karo aku wong tuaku wis kepecut entuk mantu ora
Mas Andes, sampun nggih matur suwun salim sih. Wis, rampung Met. Penyanyine wis kanggo kabeh. Ya to Met to. Gak ngomong ora kowe jane. Nilih mike kono lek Zen kuwi lho, mike hairless lek Zen. Lah mungkin dikucek ngene. Heeh. J. Langsung wae. Heeh. Iki posisine piye? Mantep ngene, Bos. Yo ngene iki. Marep metu. Marep metu rono, marep rono. Rono. Aja bunuh diri. Aja. Nyol Kok viral we. Iso kowe ya. Pemain mondolan keok. Ono lemut. Ayo, langsung diredake wae. Ya manut pimpinane kuwi kok ngene kok. Apa? Kita pemuda, oke. Yo. Ayo Met, wis wayahe bar iki lho Met. Ya. Ya. Wis. Kita pemuda Islam Indonesia kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama junjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa hukum ngajarnya di dalam dunia dan akhirnya. Moga-moga kita masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama junjung agama Islam yang termulia. Dan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa hukum ngajarnya di dalam dunia dan akhirnya. Moga-moga kita masuk surga. Pripun? Kurang banter. Sik. Pripun? Baleni neh. Ayo. Baleni neh. Kurang banter. Lek Aldut baleni neh. Ora kita pemuda meneh. Iki jarene kurang banter jare. Iki tuwek angoh protoli kabeh. Ayo. Yuk. Kita pemuda Islam Indonesia ingat kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama junjung agama Islam yang termulia. Kami mencari ilmunya supaya kita bisa bekerja di dalam dunia dan akhirnya. Moga-moga kita masuk surga. Sik, tak takonane. Piye wis? Wis sak semaput. Kurang jare Pras tok dewek. Hah? Wis tenan Pras, misake lato-latomu. Wis tuwa. Ya wis, sekarang ki awak dhewe iki kok duwe untran-untran to Pras. Ayo, iya to, siap-siap wae. Ayo bola-bola do siap-siap. Apa sing awak dhewe dikanggokke? Ayo dijumpuki alate. Yuk ki wayahe untran-untrane wae. Langsung wae cukup untran-untrane. Ha iso kene wae gak apa-apa. Ayo, ayo iki bingung wis tuwa-tuwa ki. Tuwa-tuwa ki udah bingung. Ayo. Bali kira. Do bali kira do ganti dewek. Iki lho. Nah iki. Ayo. Kene ae rasa ado-ado. Heeh. Lek Rudi. Nah. Iki siap-siap untran-untran aneh. Ya riko dhewe kok. Iya, lho kok enyol. Riko ki Ana Mas Zen. ya
Yuk, ayo. Saiki cekai opening sik ke biasane iki. Ya Allah biha ya wis. Iki biasane kok. Nek nyekel miki sapa? Nyekel Miki Andes. Ya Des. Ya Miki tukang sone. Kebri? Iket nyong kepiye? Pasang ki. Ngerti gak iket tangga nyong? Api. Riko ngono ke sipok mako bakul sate kok. Ayo, ayo. Langsung. Yo, semoga iki karang yo untran-untrane bro koyo ngopo bersama Citra Rimba Indonesia. Ayo guys kadang latihan. Ayo, semoga. Jo, gini. Iki wong gede-gede ki seteko iki. Si jedang ding gan lek zen ndak ilang. Gan lek zen wis ana le duwe. Lek zen ke zen gede ya. Ayo. Ayo. Ayo wis muni urung sampean kowe. DL audio. Gini. Nyo. Piye to? Iki ana glebere barang mbok kaya ngapa wujude. Wis duwe caleg para satriya kang nitih ya ca sing ati-ati lan waspada ya wis.
Jagat Raya. Jagat Raya.
Mondo